dadi yo kandhine tresnaku sak lawase Ika Danemen. ngene iki lho aku nek ndek Pak Yai niki senengku sak pole. Pripun? Atase Pak Yai kok gak kudu bali. Ning kula nggih remen Pak Estu, Pak. Nggih. Pokoke Jawa dienggo, Arab ya dienggo. Kula mau nyawang polahe yeli. Sikil kok kaya enek pere. Ora. Aku ya pekewuh Pak Yai to yen. Katu-katu iki Ngandung hati ana jroning ati. Uga dadi